الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Manidda'a wal maqalatur rabi'ata asyrata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Hatim al-Asham, saking Imam Hatim al-Asham rahmatullah alaih. Annahu ya sak temene Hatim iku kala dawuh sapa Imam Hatim, manidda'a arba'atan bila arba'atin fada'wahu kadibatun. Manute wong sapa iku idda'a ngaku-ngaku sapa man arba'atan ing perkara papat bila arba'atin kelawan tanpa dalil papat, bukti papat iku fada'wahu mongko tawi ngaku-ngakune man iku kadibatun goro. Man utahe wong sapa iku idda'a ngaku-ngaku sapa man hubballahi ing demen Gusti Allah, walam yantahi lan ora mareni sapa man an maharimillahi ta'ala saking pira-pira perkara kang diharamake Gusti Allah ta'ala. Fada'wahu mongko tai pengakuane man iku kizbun goro. Wa man utahe wong sapa iku idda'a ngaku-ngaku sapa man hubban nabi ing demen Kanjeng Nabi alaihi salam, wa karihalan gedeng sapa man al fuqara ing pira-pira fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin. Fada'wahu mongko te pengaku-ngakuane man iku kadibun goro. Wa man utai wong sapa iku idda'a ngaku-ngaku sapa man hubbal jannati ing demen swarga, walam yatasaddaq lan ora gelem sedekah sapa man. Fada'wahu mongko te pengaku-ngakune man iku kidbun goro. Wa man utahe wong sapa iku idda'a ngaku-ngaku sapa man khaufan nari ing wedi neraka, walam yantahilan ora mareni sapa man anidzunubi saking pira-pira dosa. Fada'wahu mongko te pengakuane man yaiku kidbun goro. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah yang ke-14 niku dari Imam Hatim al-Asham. Sapa wong sing ngaku perkara papat tanpa ada dalil atau bukti 4, maka pengakuannya itu bohong. Pertama, orang mengaku cinta pada Allah, tetapi nyatanya dia selalu melanggar larangan-larangan Allah, selalu melakukan hal-hal yang haram, hal-hal yang tidak hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Pengakuannya bohong, sekalipun dia mengaku berkali-kali. Sekarang memang banyak orang bohong kayak begini. Tidak hanya mengaku cinta pada Allah, ngaku cinta pada dirimu itu juga sebenarnya banyak kebohongan. Wa manidda'a hubban nabi alaihi salam wa karihal fuqara wal masakin fada'wahu kadhib. Sapa wong sing jare demen Kanjeng Nabi ning nyatane karo wong fakir niku sengit, karo wong fakir gak seneng niku pengakuane niku goro. Cinta pada Rasul harus cinta kepada fuqara masakin.
wa man idda'a hubbal jannah wa lam yatasaddaq fa da'wahu kadibun. Wong ngaku-ngaku seneng swarga tapi gak tahu sedekah. Sedekah apa sing sekiranya bisa disedekahake sing gampang, pengakuannya orang itu juga bohong. Dan barang siapa orang yang mengaku takut neraka tapi selalu saja melakukan dosa, jadi wedi neraka tapi selalu melakukan dosa, itu pengakuannya kalau takut neraka itu bohong. Begitu betul. Hujibatin nar bisyahawat wa hujibatil jannah bil makarih. Neraka itu dikitari oleh hal-hal yang menyenangkan, yang menarik nafsu. Mulakno banyak orang yang tertarik ke neraka karena ya dikepung, dikitari oleh hal-hal yang menyenangkan nafsu. Sedangkan surga itu dikitari oleh hal-hal yang tidak menyenangkan nafsu, makarih. Maka ya jarang orang yang yang ngerumun, mengerubuti surga itu jarang, karena selalu saja kanan kirinya itu ada yang selalu saja kanan kirinya itu hal-hal yang dibenci oleh nafsu. Ya, misalnya mesti harus puasa itu kan ya satu amalan yang sangat dibenci oleh nafsu. Puasa, sholat, apalagi terawih, tapi itu semua yang mengitari surga. Kalau kita berada di situ, ya tentu kita akan dekat pada surga. Nabi juga bersabda, tidak akan bisa kita sampai kepada surga kecuali harus melakukan kesulitan-kesulitan, dan kita tidak akan sampai ke neraka kecuali kalau kita harus menuruti hawa nafsu. Wal maqalatul khamisata asrata maqalah kang kaping 15 iku anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ana ya sak temene nabi ku kala dawuh sapa nabi, alamatus syaqawati uti alamate cilaka iku arbaatun papat. Nisyanu dzunubi ya leli marang pira-pira dosa almadiyati kang klewat. Wa yautai dzunub indallahi taala ana ing dalem ngersane Allah taala iku mahfudhatun den reksa. Wa dzikrul hasanati lan eling pira-pira kebagusan almadiyati kang klewat. Padahal walayadilan orang ngerti sapa man aku bilat ana ta ditampa apa hasanat amruddat atau ditolak apa hasanat. Nomor papate wa nadruhu lan olehe ningali man nomor telune wa nadruhu lan oleh ningali man ilaman maring wong pauka kang tetep ana sak ndukure man fid dunya ing dalem perkara donya. Wa nadruhu nomor papate lan oleh ningali man ilaman maring wong dunahu kang saandhape man fid dini ing dalem perkara agama. Yaqulullah dawuh sapa Allah, aradtuhu ngarepake sapa ingsun ing man walam yuridni lan ora ngarepake sapa man ing ingsun. Fataraktuhu mongko tinggal sapa ingsun ing man. Wa alamatus sa'adah uti alamate bejo iku arbaatun. Zikrul dzunubi ya eling pira-pira dosa almadiyati kang klewat wa nisyanul hasanati lan leli pira-pira kebagusan almadiyati kang klewat wa nadruhulan oleh ningali man ilaman maring wong paukahu kang tetep ing dalem sak ndukure man fidini ing dalem agama
wa nadrulan oleh ningaliman ilaman men wong dunau kang saandhape man fid dunya ing dalem perkara donya. Niku alamate cilaka ana papat. Termasuk nanggonmu ana alamat iki apa ora? Nomor 1 nisyanud dzunub al-madhiyah wa ya indallahi ta'ala mahfudhah, melupakan dosa-dosa yang telah lalu, padahal dosa itu masih disimpan oleh Allah, masih disimpan. Suatu ketika akan dituntut kamu dengan dosa-dosa itu, nek ora tobat tentune. Ini ku dadi alamate wong cilaka iku lali karo dosane, sehingga dia merasa tidak punya dosa, dia tidak pernah menyesal karena lupa dengan dosanya. Wa dzikrul hasanat al-madhiyah wa la yadri aku bilat amruddat. Tanda celaka sing nomor loro itu selalu mengingat kebaikan-kebaikan yang telah lalu, padahal dia tidak ngerti apakah itu diterima atau ditolak. Begitu bangganya, begitu njaga kene karo ngamal-ngamal sing wis ngamal apik sing wis dilakoni. Dan ini juga akan berakibat dia malas beramal untuk berikutnya, karena merasa bahwa dia sudah pernah ngamal baik sebelumnya. Mula apike nek ana amal apik iku ora usah dieling-eling. Bahkan seolah-olah kita tidak pernah beramal baik, sehingga perasaan kita selalu saja kurang dengan amal baik itu. Belum pernah melakukan itu lebih bagus. Wa nadru ilaman fauqau fid dunya. Tanda orang celaka yang ketiga adalah orang itu selalu melihat orang seatasnya di dalam urusan dunia. Selalu saja orang yang lebih kaya dari dia, lebih punya daripada dia. Kalau yang dilihat orang itu seatasnya, maka dia tidak pernah menerima dengan pembagian Allah. Walam yardha bil qismah. Dhewekne ora rido karo sing dibageke dening Gusti Allah. Dan semangatnya pada dunia itu selalu terus meningkat, karena dia selalu melihat orang yang lebih kaya daripada dia. Nomor 4, banadruhu ila man dunahu fiddin. Dan dia selalu melihat orang yang ada pada bawahnya di dalam persoalan agama. Jadi sing didelok iku wong sak ngisore. Dhek trawahe dangtek ngono wis rumangsa seneng. Mergo sing digawe bandingan timbangane kae ora traweh. Mergo sing dibandingan ngono kuwi. Dadi rasane puas terus. Dhek wis ora traweh iku ya seneng, malahan seneng. Sebab apa? Sebab dhek ndeloke wong sing ora poso. Mendingan aku ora traweh to ijek poso timbangane kae ora poso. Jadi selalu terus nilai keagamanya itu selalu merendah, selalu turun-turun, karena yang menjadi perbandingan yang dilihat itu orang yang ada di bawah. Mula nek persoalan dunia iki ndelok wong sing sak ngisormu. Alhamdulillah aku wis ndek omah. Senajan nyok bocor, nok kebanjiran, timbangane kae kancaku omahe cek ngontrak-ngontrak. Dadi sak ngisore terus. Zaman wis di motor. Ya wis rapati apik nemen lah, tapi alhamdulillah. Dimana kayak kancaku ora duwe-duwene sepeda. Jadi selalu kita bersyukur pada Allah. Kalau yang kita lihat itu orang yang sebawah kita di dalam persoalan duniawiyah. Kalau yang kita lihat orang di atas kita dalam soal agama, tentu kita akan berupaya untuk bisa seperti orang kuwi. Wah, ya alhamdulillah. Misalnya yang selama ini saya lihat, zaman
Delok ning kene delok Kang Musa. Kang Musa iku kapan sore ngaji, kapan traweh ya traweh. Aja delok sing ora traweh. Nah, kalau Kang Musa tak alam saiki. Nggih seperti itu. Nggih dadi lihatlah orang seatasmu kalau dalam persoalan agama supaya ngibadahmu gen sregep. Aja ndelok sing sak ngisor. Nek donya delok wong sing sak ngisore. Gen kowe ora ngongso, gen kowe tetap syukur karo Gusti Allah karena merasa diberi lebih. Wal maqalah an ba'dil hukama anna dimau wa nisyanul hasanat amadiyah. Terus wa alamatus sa'adah, tanda keberuntungan itu ada 4. Selalu ingat pada dosa-dosa yang lalu, biar kita seperti dikejar oleh dosa. Kadang-kadang dosa itu bisa membuat kita masuk surga. Awake dosa, sebab dosa itu bisa mlebu swarga. Karena apa? Karena kita merasa dikejar oleh dosa. Kita merasa ketakutan sehingga kita terus taubat, kita terus istighfar. Nah, ini namanya dosa yang membawa nikmat, dosa yang membawa surga, dan melupakan kebaikan yang telah lewat. Gak usah dieling-eling, seolah-olah tidak pernah kita berbuat baik, sehingga kita selalu saja berkurang, merasakan kurang di dalam kebaikan itu. Kalau persoalan agama, lihatlah orang seatasmu agar ada semangat untuk bisa meniru. Kalau melihat dunia, lihatlah orang bawahmu agar kamu tetap bersyukur pada Allah bahwa kamu diberi yang lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, contohnya sing kok rasana, misalnya kowe mancing itu sing kok delok kowe entuk 5, sing kok delokke wah kayak kono sing entuk 7, 8 ono sing entuk 10. Walah semakin gregeten. Tapi nek kowe ndeloke kaya ana sing ora entuk bablas, alhamdulillah masih diberi oleh Allah walaupun sedikit. Nah, seperti itu tujuannya Mbah Kiai niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus sadisata asyrata. Utai makalah kang kaping 16 iku an ba'dil hukama anna sya'airal imani, iya sak temene tetengere iman iku arbaatun 4. At-taqwa ya takwa, wal haya'ulan isin, wasyukrulan syukur, wasobrulan sabar. Adakah pada dirimu ada iman, ada tanda iman? Coba dicari. Tanda iman yang pertama, kamu takwa kepada Allah. Yang dikehendaki takwa di sini itu adalah ikhlas. Ikhlas kita melakukan apa yang telah diwajibkan oleh Allah, menjauhi larangannya Allah, dan kita selalu berupaya untuk meninggalkan maksiat. Walaupun kadang-kadang sedikit-sedikit masih ada maksiat, tapi dalam hati tetap berupaya. Suatu ketika kami akan meninggalkannya sama sekali, tapi tidak bisa, tetap masih ada. Yang kedua, apakah dirimu ada tanda iman? Ada kalau kamu punya rasa malu. Punya rasa malu, terutama malu pada Allah, juga malu kepada makhluk Allah. Malu ketika kita mokah meninggalkan puasa, malu kalau kita malas terawih, malu kalau kita meninggalkan sholat, malu kalau kita marah, malu pada Allah, malu kalau kita berlebihan, malu pada makhluk juga. Aurat kita terbuka malu, kemudian bicara yang rusuh di hadapan orang kita malu. Nah, itulah yang namanya malu. Al haya minal iman itu. Yang ketiga, syukur. Syukur pada orang yang memberikan kebaikan kepada sampean. Syukur, pandai-pandailah bersyukur kepada orang yang berbuat baik pada kamu. Jangan tutupi kebaikannya. Syukuri apike wong. Saman dikai wong sithik, dikai fasilitas sithik, kudu matur nuwun karo sing ndekeki.
Wal sabru nomor 4-nya sabar. Nek ana apa-apa aja wadul nang menungso, wadula marang Gusti Allah. Sebab sing gawe coba iku ya Gusti Allah. Nek kowe wadul nang menungso, padha kowe karo madulake Gusti Allah marang menungso. Wal maqalatu asabiata asara iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ya satemene Nabi kala dawuh sapa Nabi. Al ummahatu ta pira-pira pokok iku arbaun papat. Ummul adwiyati ya pokoke tamba, wa ummul adabi lan pokoke tata krama, wa ummul ibadati lan pokoke ibadah, wa ummul amani lan pokoke ngarep-ngarep. Fa ummul adwiyati mongko te pokoke tamba iku kilatul akli kidike mangan. Wa ummul adabi te kidike tata kotahe induke pokoke tata krama iku kilatul kalami kidike ngomong. Wa ummul ibadatu te pokoke ibadah iku kilatul dzunub kidike dosa. Wa ummul amani utawi induke atau asale angen-angen harapan-harapan iku as-sabru sabar. Oh niku wis biasa. Jadi ada kata dokter ya kalau penyakit itu memang asal usulnya dari makanan. Maka obat apa itu namanya? Obat yang utama itu adalah sedikit makan. Jangan banyak makan. Kemudian orang itu harus punya tata krama. Pokok tata krama, janji kowe aja kakean ngomong, insyaallah tata kramamu akan terjaga. Pokok ibadah itu sedikitnya dosa, pokoknya angen-angen cita-cita itu sabar, aja ngersulo. As-sabru amurru minas sabri. Amarru minas sabri. Minas sibri, sabar itu lebih pahit minas sibri dari broto wali. As-sabru fis sadmatil ula, sabar itu ada pada datangnya bilahi yang pertama. Sebab itu yang berat. Ciri bilahi itu datangnya pertama besar sekali, tapi lama kelamaan itu terasa kecil. Itu nek bilahi biasane ngono. Padahal perkara niku biasane tekone sangka cilik. Tapi nek coba niku pertama kali ketok gedhe, terus hilang. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saminata asrata uta maqalah kang kaping 18 iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, arba'u jawahira utawi arba'atu jawahira utawi papat pira-pira niku sing dimaksud niku watek fi jismi bani Adam, ing dalam jisime Adam, Bani Adam iku yuziluha ngilangi sapa, iku yuziluha ngilangi ing arba'atu jawahir niku mburine enten apa arba'atu asya, papat pira-pira perkara niku diketut kene iku yuziluha ngilangi arba'atu jawahir apa papat pira-pira perkara gawe dhewe, papat pira-pira perkara minas sifatil madhumat. Amal jawahiru anapun utai pira-pira watek sing apik sing perta asli iku fal aklu mongko akal, waddin ulan agama, wal khaya ulan isin, wal amalus soleh. Fal ghadabu mongko utawi muring iku yuzilu ngilangi apa ghadab al akla ing akal. Wal hasadu utawi aku hasud iku yuzilu ngilangi apa hasud ad-dina ing agama. Wa tama utai tama iku yuzilu ngilangi apa tama al khayaa ing isin. Wal ghibatu utai ngrasani iku tuzilu ngilangake apa ghibah al amal sholihah ing amal kang soleh. Jadi ada 4 mutiara yang ada pada jisim Bani Adam, yang ada pada diri kita. Tegese 4 watak yang sangat bagus yang ada pada diri kita, yang akan dihilangkan oleh 4 sifat yang tercela. Arep dilangno karo 4 sifat sing tercela.
4 yang sangat istimewa yang kita miliki ini akan dirusak oleh 4 sifat yang tercela. Jawahir pertama atau mutiara pertama adalah akal. Diciptakan oleh Allah akal ini terus melekat pada badan kita. Yang kedua agama. Yang ketiga rasa malu, yang keempat amal soleh. Akal ini akan bisa hilang apabila kita marah. Akal yang bagus ini akan bisa hilang jika kita marah, atau marah ini akan menghilangkan akal kita. Maka jangan marah, kita akan kehilangan akal. Kita tidak akan bisa seimbang. Kita akan lupa pada diri kita, lupa lingkungan kita karena marah. Mula kadang-kadang kowe nek ngeleke wong nesu sing lagi nemen nggih, eling Kang, eling Kang kuwi bojomu dhewe, eling Kang kuwi anakmu dhewe, eling Kang kuwi bapakmu dhewe. Ya karena ketika kita marah itu sedang hilang akal kita. Akal kita sedang dirusak oleh kemarahan itu. Maka orang-orang dulu sangat menjauhi sifat marah. Andai kata dia benci, tetap seimbang pikirannya, akalnya tetap cerdas karena tidak marah, dipikirkan dengan wajar, dengan tenang. Kemudian agama ini bisa hilang dengan hasud. Artinya berharap nikmatnya orang lain itu hilang, pindah kepada saya, itu namanya hasud. Hasud ini bisa menghilangkan agama. Kata Rasul, fa innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al-khatab. Sifat hasud ini bisa menghilangkan kebaikan-kebaikan yang kita himpun, sebagaimana api itu membakar kayu bakar, hilang sama sekali. Sholat yang kita himpun, puasa yang kita lakukan dengan susah payah, kalau kita punya rasa hasud itu semua hilang. Dimakan oleh hasud sebagaimana kayu itu dimakan oleh api. Jauhkanlah si hasad. Na'udzubillah minal hasadi. Mohon pada Allah kita dari sifat hasud yang sangat buruk, yaitu sifatnya setan. Yang ketiga tomak, yuzilul haya. Tomak seneng bondo niku iso ngilangke rasa isin. Iso ngilangke rasa isin. Sama niku doyan udut. Pas bar mangan ora nggawa udut. Waduh. Padahal tuku udut aduh. Saman kepengen banget udut. Ngilangke rasa isin sampean. Pak Kiai kok jaluki rokoke. Wah. Kula nyuwun nggih Mbah Yai, kula kesupen. Thomas. Saya ini pernah terjadi, tak wanek-wanekke. Nggo apa? Wah, ya Allah lali rokok. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tomak kepinginan apa itu menghilangkan rasa malu. Kita kepingin kepada wanita, wes kadang-kadang belak-belakan tanpa izin ngomong. Ya para. Nah, kepingin apa terus ngotoh terus. Maka ya jauhkan rasa tomak. Rasa sangat menyenangi pada sesuatu itu ndak apik kanggo awake dhewe. Wal ghibah tuzilul amal saleh. Ghibah, kita itu punya amal soleh, tapi watak milik kita, amal soleh yang sangat berharga ini akan bisa hilang dengan kita ghibah, ngerasani neng kancane, ngerasani. Bahkan tadi malam di dalam Mukasyafatul Qulub, Siti Aisyah terus ketamon cawe wedok ki ndek. Lajeng matur karo Kanjeng Nabi, kok tiyang niku cendik sanget nggih Kanjeng Nabi. Diseneni karo Kanjeng Nabi, kowe ngono kuwi ngrasani. Sebab nek wonge krungu serik atine kok ngomongke ngono. Jadi mengucapkan orang lain apabila orang lain tidak berkenan, walaupun kenyataan, justru kalau kenyataan itu namanya ngrasani.
Nek ora kenyataan iku jane gawe-gawe goro, itu lebih besar lagi dosanya. Kowe odo-odo niku lebih besar lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasyata asrata uta maqalah kang kaping 19. Iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal maqalatu tasyata asran Nabi anna ya Nabi ku kala dawuh Nabi. Arbaatun utai patang tingkah fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih bagus minal jannati tinimbang sangka swargane. Al khuludu te langgeng fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih bagus minal jannati tinimbang sangka swargane. Wa khidmatul malaikatu te oleh ngladeni malaikat fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih bagus minal jannati saking swargane. Wa jiwarul anbiya uta tetanggan pira-pira nabi fil jannah iku khairun luwih bagus minal jannati. Wa ridallahi ta'ala uta ridani Gusti Allah taala fil jannah iku khairun minal jannah. Wa arba'un uta perkara papat finari dalam neraka iku syarrun luwih ala minan nari tinimbang saka nerakane. Al khuludu te langgeng finari dalam neraka iku syarrun luwih ala minan nari timbang saka nerakane. Wa tabihul malaikati te oleh meleh-melehake malaikat al kuffara ing pira-pira kafir finar iku syarrun luwih ala minan nari tinimbang saka nerakane. Wa jiwaru syaitani utai tetanggan syaitan finari dalam neraka iku syarrun luwih ala minan nari tinimbang saka nerakane. Wa ghadabullahi ta'ala utai muringe Gusti Allah taala finnar iku syarrun luwih ala minan nari tinimbang saka nerakane. Dadi perkara papat sing manggon ning swarga iku luwih apik timbangane swargane. Perkara papat sing ning swarga iku luwih apik timbangane swargane. Langgenge swarga iku luwih apik timbangane swargane. Langgenge swarga iku luwih apik timbangane swargane. Ai italatul iqamah fil jannah khairun min wujudi nafsil jannah. Luwih apik timbang wujude swarga. Sampeyan ning swarga tapi wektune ora suwe, sampean kepenak tapi wektune ora suwe. Niku mboten sae. Nah, mula sampean ten swarga wis kenak tur langgeng. Langgenge ning swarga niku langkung sae timbangane swargane. Sebab kok ning swarga itu langgeng niku mboten sae. Penak kaya apa wong mung sedhela. Ilang penake dadi rekasane. Mulakno langgenge iku luwih apik. Nah niku lho. Kaya ning donya kepenak kaya apa nek ning donya niku mboten langgeng. Barang sing langgeng kepenak tapi ora langgeng niku mending susah sing ora langgeng. Wis saiki tak takoni. Sama ning swarga tapi ora langgeng, kalian ning neraka ora langgeng. Niku pilih ning ndi sampean? Nah, salah. Sebab sampean pilih swarga ora langgeng iki berarti bakal arep ilang swargane. Galek nerakane ya kan? Nek sampean milih neraka sing ora langgeng bakal ilang nerakane, garek swargane. Lho hitungane iki ngono kuwi. Susah tapi ora langgeng iku mendingan luwih apik timbangane seneng tapi ora langgeng. Lah kelirune kula sampean kan ngono, ning donya iki kan ora langgeng kabeh. Sampean kepengine seneng terus ngeman awake, ora gelem ngibadah, ora gelem poso kena ndadekke rekoso. Sampean golek enake ning donya niki keliru. Karena enak ning donya ora langgeng. Ilang enake sok ben kari rekasane ning akhirat. Nah nomor loro sing marai luwih apik ning soleh apik sing ning jero swarga. Jiwarul anbiya kanca duwe kanca nabi iku manggone sok ben ning swarga.
iku luwih apik timbangane swargane. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ridullah, ridane Gusti Allah ning swarga iku luwih apik timbangane swargane. Perkara papat sing ning neraka iku ya luwih ala timbangane nerakane. Siji langgeng ning neraka niku ala timbangane nerakane. Allahu Akbar. Nek sedelok ngono sih monggo-monggo lah, tapi wong selamane luwih ala, masa ora ana harapan babar blas. Wa taubihul malaika al-kuffar finnar sarun minan nar. Nggone ngolok malaikat ning neraka iku luwih ala timbangane nerakane. Jadi kita rasakan di dalam hati lebih menyakitkan poyoki malaikat sampeyan kowe ning neraka. Sampai kira-kira rasane ning neraka niku mungkin ya ora pati krasa mergo sampean dipoyoki karo malaikat. Sebab luwih sedih dipoyoki malaikat timbangane ngrasake nerakane. Nah, kekancan karo seton ning neraka niku luwih ala timbangane nerakane. Muringe Gusti Allah ning neraka iku luwih ala timbangane nerakane. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul isrun. Utai makalah kang kaping 20 iku amba'dil hukama. Diriwayatake saking setengah pira-pira wong kang wicaksana. Khina suila ing dalem nalikane ditakoni ba'dil hukama. Kaifa anta? Kaifa iku kepiye anta utai sira faqala ba'dil hukama ana utai ingsun iku ma'al maula sartane Gusti kang dadi bendoro. Ana utai ingsun ma'al maula sartane Gusti kang dadi bendoro iku al muwafaqati tetep ing atase nocoki. Wa ma'an nafsiran sartane nafsu iku alal mukhalafati tetep ing atase nulayani. Wa ma'al khalqilan sartane makhluk iku alan nafsi hati tetep ing atase mituturi. Wa ma'ad dunya lan sartane donya iku alad darurati tetep ing atase sifat darurat. Ba'dul hukama ditanya, bagaimana keadaanmu? Beliau menjawab, aku selalu mengikuti apa kehendak Allah dan aku selalu menentang kehendak nafsu dan aku selalu menasehati makhluk orang lain dan aku menganggap atau mengambil bagian dunia ini hanya sekedar darurat saja, sekedar untuk keperluan pokok saja, tidak berlebihan. Niki jawabnya ba'dul hukama, ya maklum bang ba'dul hukama ya. Jadi selalu berupaya bagaimana iso nocoki karo perintah Allah. Selalu berupaya bagaimana bisa menentang kehendak nafsu. Selalu berupaya memberikan nasihat pada orang lain dan menerima dengan keadaan darurat di dunia. Darurat ning gone dunya iki ai biqadril hajah al-lazimah. Ndak berlebihan. Ndak isa. Kita sulit. Wal maqalatul hadiyatu wal isrun tema makalah kang kaping 21 iku ikhtara milih sapa ba'dul hukama setengah biro-biro kang wicaksana arba'a kalimatin ing papat biro-biro kalimat min arba'ati kutubin saking papat biro-biro kitab minat Taurat saking kitab Taurat. Man radhiya utai wong sapa iku ridho sapa man bima klan barang atau kang paring ing ma sapa Allah taala istaroha mongko ngaso sapa man fid dunya wal akhirah. Wa minal injil lan milih sapa ingsun saking kitab Injil man utai wong ing man utai wong sapa iku hadama megot sapa man as-syahawati ing pira-pira syahwat. Azza mongko kuat sapa man mulya sapa man fid dunya wal akhirah. Wa minaz zaburi lan saking kitab Zabur ai ikhtara ba'dul ulama minaz zabur man tafarroda ing dawuh man tafarroda
manute wong sapa iku tafarroda ndeweni sapa man anin nasi saking manusa naja mongko slamet sapa man wa minal furqani lan milih sapa ba'dul hukama saking kitab Quran man hafidho ing lafal man hafidho manute wong sapa iku hafidho gelem ngreksa sapa man alisana ing lisan salima mongko slamet sapa man fid dunya wal akhirah. Jadi ba'dul hukama memilih empat makalah diambilkan dari satu kitab Allah. Beliau memilih dari kitab Taurat, kata man radhiya bima atahullahu taala istaraha. Sapa wong sing ridho kelawan peparingi Gusti Allah, orang itu akan beristirahat. Susah payahnya akan hilang. Nek dhek milih nek dhek ridho karo apa sing diparingna Gusti Allah. Sithik ditampa sithik. Akeh disyukuri, tidak pernah punya cita berlebih-lebihan, punya keinginan berlebih-lebihan. Iku malah nusahke awak lho nang, malah nusahke awak. Tetapi nggih, karena kita biasanya hidup berkeluarga bersama dengan istri anak, kita akan seperti ini dituntut oleh mereka anak-anak kita. Iku nalikane awake dhewe anake ijek cilik-cilik. Sekarang ini kita sudah tua-tua. Anak kita sudah punya pekerjaan sendiri-sendiri. Saatnya kita seperti ba'dul hukama ini memilih ridho dengan apa yang diberikan oleh Allah. Kemudian dari kitab Injil, sapa wong sing iso memerangi syahwate ngrubuhno syahwate dia akan kuat, akan mulia. Akan kuat, akan mulia, iya. Karena yang membuat kita terpuruk itu biasanya syahwat kita sendiri. Dan dari kitab Zabur, ba'dul hukama memilih sapa wong sing gelem menyendiri uzlah atau khalwah, maka dia akan selamat dari kerusakan agamanya, juga kerusakan dunianya. Mukhalatoh nas iku kumpul karo wong ku mbarake ndadekke rusak. Agamane iso rusak. Kok iso? Banyak sekali sebabnya. Sampan sering entuk kondangan, sering entuk kondangan pertemuan sampan tekani. Apa yang ada di dalam pertemuan itu? Kadang-kadang sampan bali susah karena mendengar satu perkataan yang orang enak ke hatimu nih gon pertemuan itu, sehingga agamamu itu akan menjadi terganggu. Krungu wong sing ngrasani, weruh wong sugih-sugih. Iki durung weruh wong ayu-ayu, iki mesti atimu tekan omah iki mesti rada runyam. Jadi kurang, agamamu itu bisa menjadi terganggu. Mulane rasa kekean kumpul wong. Kula saeniki ngandani jenengan rada mantep. Soalnya aku wis tuwa, sampean kali sampean tuwa kula. Mula upama aku ngandani iki pantes lah. Ya. Ya jelong sampean akeh paling tuwa kan aku. Jadi dari kitab Injil seperti itu, dari kitab Zabur seperti itu. Sapa wong sing ora kakean kumpul karo wong mula arep selamat agamane fid dunya wal akhirah. Akhirat ya selamat. Orang rasani, sebab anane sampean ngrasani niku mergo kumpul karo wong. Jajal sampean dhewean sampean kok rasani sapa? Wong ning alas ora mungkin areng ngrasani. Artine sadurunge dhewean terus ning alas areng ngrasa, areng sing nggo ngrasani apa ora tau roh wong, sing dirasani apa. Jaga agama kita, jangan banyak kita bertemu dengan orang. Apalagi sudah dititeni nek aku ketemu wong kuwi kok mesti hatiku sedih, mesti ana maksiat, jak ngrasani. Waman hafizul lisan, dari Al-Qur'an milih sapa wong sing ngreksa lisane akan selamat ai khalasa minal afat fid dunya wal akhirah.
ahabbul a'mal ilallah ta'ala hifdzul lisan, sebaik-baik amal menurut Allah adalah menjaga lisan. Wal maqalatu tsaniyatu wal isrun, utai makalah kang kaping 22 iku an Umar, diriwayatake saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, wallahi demi Allah, mabtuli tu ora dicoba sapa ingsun bibaliatin kan coba illa wa kana angin ana iku lillah tetep kedue Allah aliyah ing atase ingsun biya ing dalem baliyah apa arbauni amin papat pira-pira nikmat. Awal wa utai kawitane arbauni am iku idzalam takun ing dalem nalikane ora ana apa baliyah, ora niku fidini tetep ing dalam agama ingsun. Wa sani utai kang kaping pindho iku idzalam takun ing dalam nalikane ora ana apa baliyah, ora niku adzamul luwih gedhe minha tinimbang sangka baliyah allati asobatni. Wasali suteng kaping telu iku dalam takun ing dalam nalikane ora ana apa baliyah, ora niku muharrimur ridho kang ngaling-alingi ridho atau muharramur ridho kang den cegah ridho, kan den cegah ridho biaklan baliyah. Enten sing misale mahramur ridho kang den aling-alingi ridho biya kelawan baliyah. Warabi teng papat iku anis atemene ingsun iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun atsawaba ing ganjaran alaiha ing atase baliyah niki Sayyidina Umar. Ketika saya dicoba dengan cobaan, maka saya melihat bahwa Allah telah memberikan 4 nikmat kepada saya di dalam cobaan itu. Pertama, ketika cobaan itu tidak ada di dalam agama saya, Allah memberikan nikmat, di situ ada nikmat Allah. Karena orang itu pasti kena punya jatah coba. Cobane iku nek ora ning agama itu sangat bagus. Coba itu sangat bagus. Di situ ada nikmat. Karena coba yang paling berbahaya itu kalau agama yang dicoba. Kowe dicoba rezeki seret angel, dicoba duitmu hilang, usahamu hilang, masih belum seberapa. Nek dibandingke karo kowe dicoba karo Gusti Allah, salatmu hilang, lebih berbahaya itu. Kowe kelangan duit 100 juta ambek kelangan salat subuh, pilih ndi kowe? Nek kowe ora salat subuh ora kelangan, nek kowe salat subuh kelangan duit 100 juta, pilih ndi? Nah, kalau ulama-ulama dulu itu dia akan masih merasa selamat kelangan uang daripada kelangan agama, daripada dicoba agama. Ya karena nilai agamanya itu tinggi. Nek awas saiki kan nilai agamanya awake kan murah. Jadi kalau apa meneh kalau duit 100 juta kadang-kadang 10 juta wae direwangi ra salat. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro, nek musibah iki aja ana sing luwih gedhe daripada musibah sing ngenani aku. Alhamdulillah aku ora dicoba sing kaya ngono kuwi, masih dalam sebatas saya mampu. Yang ketiga, cobaan itu tidak sampai menghalang ridhani Gusti Allah. Nomor 4, saya masih berharap di dalam cobaan itu ada pahala. Memang di dalam cobaan itu ada pahala kalau kita sabar. Wal maqalatu tsalisatu wal isrun, tema maqalah kang kaping 23 iku an Abdullah bin Mubarak annahu yastamana Abdullah iku kala ngucap sapa Abdullah
inna rajulan sak temene wong lanang hakiman kang wicaksana iku jamaah ngumpulake sapa rajul hakim al ahadis ing pira-pira hadis wahtara mongko milih sapa rajulan hakim minda saking ahadis arba'ina 40 apane alfan ewune sumahtara nuli milih rajulan minda saking arba'ina alfan arba'ata alafin ing papat pira-pira ewu sumahtara nuli milih sapa rajulan minda saking arba'ata alaf arba'amiatin ing 400 sumahtara milih sapa rajulan minda saking arba'amiah arba'ina ing 40 sumahtara nuli milih sapa rajulan minda saking arba'in arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat ihdahuna utawi salah swijine arba'a kalimat ikulat tasikonna aja kumandel temen sapa sira bimraatin kelan wong wadon ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah wasaniatu ta kang kaping pindho kula taronna aja kebujuk temen sapa sira bil mali kelan arta ala kulli hal ing atase saben-saben tingkah wasali satu ta kaping 3 kula tahmil aja ngemotake sira maidataka ing waduk ira maing barang la tutiku kang ora mampu apa maidah waduk nanggung ing mah warabiatu teng papat kula tajma aja ngumpulake sira minal ilmi ma ing ilmu la yang fauka kang ora manfaati apa ma ing sira subhanallah ada seorang yang sangat bijaksana mengumpulkan hadis. Dari sekian hadis itu diambil 40.000. Kemudian dari 40.000 diperas lagi diambil 4.000. Setelah tinggal 4.000 diperas lagi diambil 400. Setelah 400 diperas lagi diambil 40. Setelah 40 diambil lagi cuma 4 hadis. Mungkin bagi dia ini sangat berbahaya. Bagi ba'dil hukama 4 yang dipilih dari 4.000 hadis itu tadi pertama kali la tathiqanna bil mar'ati bimra'atin ala kulli hal kowe iku nek karo wong wedok aja percaya kan aja percaya setiap saat setiap waktu setiap keadaan aja percaya. Mula wajib bagi orang laki-laki selalu mengawasi istrinya. Takut nanti kalau ada orang lain dimasukkan di dalam rumah tangga. Entah itu pikiran, entah itu ya keprihatinan. Kalau ada orang lain sudah dimasukkan dalam rumah tangga itu, ya alamat sudah tidak lagi nyaman, tidak lagi akan menimbulkan fitnah lah gampangannya di situ. Niki ya tentu makalah ini akan kontroversi bagi orang-orang perempuan ya. Bagi wong wedok-wedok mesti ana sing protes. Apa nek wong lanang yo ora perlu dicurigani. Ya, protes ngono. Dah kita ndak urusan kita baca makalah ini saja dan kita coba pikirkan saja kebenarannya. Ndak usah ngurusi protes-protes. Jadi ini makalah rajulan hakiman mengatakan jangan kamu percaya pada wanita dalam soal apa saja dan di dalam kesempatan apa saja. Ya apa meneh kok. Wong wedoke rada ayu. Mulane alhamdulillah bojomu ayu-ayu. Nah. Aman, lebih aman. Ya saman bisa nanti bisa angen-angen dewi. Yang kedua saman jangan sampai terbujuk dengan harta. Jangan punya anggapan bahwa harta itu tidak akan rusak. Dengan punya anggapan bahwa dengan harta semuanya bisa diselesaikan, sakit bisa diobatkan, kepingin bisa dituruti. Jangan punya
anggapan seperti itu namanya kamu kebujuk karo bondo. Kemudian yang ketiga, jangan penuhi perutmu dengan makanan-makanan yang tidak mampu menanggungnya. Sebab niku aslu kulli da'in al-baradah. Artinya asal semua penyakit itu yang berurusan dengan perut, yang ada urusannya dengan isi perut. Melakno jangan sembarang memasukkan. Kemudian yang keempat yang dipilih oleh ba'dul hukama, la tajma'u minal ilmi ma la yanfa'uka. Jangan kumpulkan ilmu yang tidak ada manfaatnya buat kamu. Ilmu sing ora ana manfaate kanggo kowe iki ora usah dikumpul-kumpulno. Mulane nek golek ilmu sing manfaat. Kita akan menyia-nyiakan waktu, akan menyia-nyiakan usia kalau kita punya ilmu tapi ilmunya tidak digunakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'ah wal ishrun. Iki pasane untuk 6 dina wisan yo. Nah, biasanya setengah sasi wis prai. Jadi ngajine cek sang dina iki. Jaki po cek sithik. Cek rada akeh yo. Wal maqalatur Rabi awal isrun tema kolah kang kaping 24 iku an Muhammad ibn Ahmad rahimahullah fi qaulillahi azza wa jalla wa sayyidaw wa hasuran ya dawu wa sayyidan lan dadi Gusti wa hasuran lan ngeker sangka wong wadon wa nabiyan lan dadi nabi minas sholihina kang hale tetep saking boro kang soleh. Niku masale Nabi Yahya. Zakara nutur sapa Allah Yahya ing Nabi Yahya Sayyidan hale gerti Gusti. Wa utawi sayyid iku abdu kaulane Allah. Li annahu Kanjeng Nabi Yahya iku kana ana sapa Nabi Yahya ana iku ghaliban kang ngalahake ala arbaati asya. Alal hawa ing atase hawa nafsu wala iblis wa alal lisan wa alal ghadab. Lan ing atase muring. Wal maqalatul khamisah wal isrun iku an aliyin radhiyallahu anhu la yazaluddin wad dunya qaiman. Ora kingsir-kingsir apa dinu agama wad dunya lan dunya iku qaimaini jumeneng karone. Madamat selagine cik langgeng apa arbaatu asya apa-apa pira-pira wiji-wiji. Madamal aghniya'u selagine isih langgeng sapa pira-pira wong sugih iku layap kholuna ora padha medhit sapa agnia bima kelawan barang khuwilu kang diparingi sapa agnia ing ma sing maringi Gusti Allah. Wa madamalan selagine sik langgeng sapa ulama iku yak maluna ngamalake sapa ulama bima kelan ilmu alimu kang padha ngawruhi sapa ulama. Wa madamal juhala ulan selagine cik langgeng sapa pira-pira bodho iku la istakbiruna ora gumedhe juala amma saking barang lam yaklamu kang ora padha ngawruhi sapa juala. Wa madamal fuqara ulan selagine isik langgeng sapa pira-pira wong fakir iku layabiuna ora adol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara bidunyahum kelan dunyane fuqara. Dari Sayyidina Ali ini aja. Beliau berkata, beliau bersabda la yazaluddin. Agama dan dunia ini akan selalu jejeg. Akan selalu tegak selagi masih ada empat pilar, selagi masih ada 4 sesuatu. Yang pertama, selagi orang-orang kaya itu tidak pelit dengan apa yang telah diberikan oleh Allah kepada mereka. Artinya selagi orang-orang kaya masih mau bersedekah, masih mau menyantuni, itu tanda kalau agama dan dunia masih akan tetap berjalan. Wa madamal ulama ya'maluna bima alimu. Yang kedua, selagi ini ulama iku ijek gelem ngamalno ilmune, gelem amar ma'ruf nahi mungkar,
ini juga pertanda kalau dunia dan agama masih tetap akan lestari. Yang ketiga, selagi orang-orang bodoh itu tidak kemelungkung, tidak kemaki. Tidak kemaki dengan apa yang ia tidak tahu. Dia tidak istikbar, tidak merasa bangga dengan apa yang tidak diketahui dari sesuatu yang dia tidak tahu. Apakah ada orang bodoh gumedhe? Apakah ada? Contoh kecil iki wong bodoh gumedhe dhek ngrasa bodoh tapi orang bibina orang ngaji iki jenenge wong bodoh sing gumedhe. Orang bodoh yang gumedhe itu biasanya orangnya wangkot-wangkot, akhirnya dia merasa tahu. Kenapa dia tidak mau belajar? Karena dia merasa tahu, padahal dia tidak tahu. Kalau orang-orang bodoh itu merasa seperti itu, ya lama dunia hancur. Tapi kalau orang-orang bodoh masih mengakui kebodohannya, kemudian dia mau belajar, masih ada harapan, dunia dan agama ini akan berjalan terus. Wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidunyahum. Dan yang keempat, selagi orang fakir tidak menjual agamanya dengan dunia, ini dijamin agama dunia akan lestari. Apa mungkin orang-orang fakir akan menjual agamanya, akan menjual akhiratnya? Mungkin. Ketika orang-orang kaya muslimin yang kaya tidak memberi santunan kepada orang fakirnya muslimin, mungkin juga fakirnya orang muslim akan menjual agamanya kepada agama lain, kepada orang lain, demi makannya, demi sesuap nasinya. Nah niku, ini harus saling saling kait mengait antara satu sama lainnya. Wong sugih iku nek ijek gelem dermake bandane, kena apa agama ijek utuh. Kena apa agama ijek utuh. Ya sebab kapan wong sugih gelem dermake bandane, wong fakir ora bakal adol agamane. Sebagaimana yang kita saksikan, banyak anak-anak kita yang disekolahkan pada sekolah yang tidak seagama, karena di dalam sekolahan itu ada kemurahan, ada kemudahan, bahkan ada santunan. Sementara orang-orang kaya kita tidak peduli. Nah, akhirnya generasi kita akan terbawa oleh mereka. Nah niku meneh wong alim kok ora ngamalno ilmune, ndak ada regane. Nek wong alim wis ora ana regane, ya ora ana wong ngaji. Ora mungkin wong ki ngaji karo wong sing napa menika jenengane ora iso dadi conto niku lumrahe males awake dhewe. Awake dhewe ya lumrahe menungso lah nek golek guru ya guru sing iso dinut. Guru sing apik sing iso dinut. Misale sampean weruh wong pinter tapi gaweane keplek, kira-kira sampean gelem ngaji rono? Males, nggih mboten rasane. Males kita ngaji ke sana. Maka kalau orang alim tidak mengamalkan ilmunya, ya berarti tidak ada ilmu. Karena orang-orang sudah tidak mau ngaji lagi karena melihat perilaku orang alim yang tidak memberikan contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Ijik 10 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah as-sadisa wal isrun anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu nabi ku qala dawu sapa nabi, innallaha ta'ala iku yahtaju gawe hujjah Allah yaumul kiamah bi arbaati anfusin kan papat pira-pira awak-awakan ala arbaati ajnasin ing atase papat pira-pira jenis minan nas alal aghniyai Gusti Allah gawe hujjah ing atase pira-pira wong sugih bi Sulaiman abdi Daud kelan Nabi Sulaiman bin Daud wa alal abid lan Gusti Allah gawe hujjah ing atase marang ing atase pira-pira kang para kawula bi Yusuf kelan Nabi Yusuf wa alal mardo lan ing atase pira-pira kang lara bi Ayub kelan Nabi Ayub wa alal fuqara lan ing atase pira-pira fakir bi Isa kelawan Nabi Isa. Iki kae pujian. Iki pujian. Eman temen wong sugih ra sembayang nika
Niki dijikuke saking mriki. Nabi Sulaiman sugih ya gelem sembayang. Nah itu bisa dikembangke dhewe. Eman temen wong ayu ra sembayang. Terus akhirnya terus jadi pirang-pirang syair. Jadi Gusti Allah bisumben itu akan berhujah dengan 4 ini. Ketika ada orang beralasan dengan persoalan 4, Allah akan berhujah dengan orang 4. Ketika ada orang kaya beralasan, kenapa kamu tidak sembahyang? Kenapa kamu tidak ibadah? Iya Gusti, salahin jenengan dhewe, kenapa aku dikai duit akeh? Nah, mergo kula dikaringi duit akeh niku lajeng kula wegah sembahyang. Jubi mbiyen nalikane urip kula mboten sampean sukani duit, kula malah sregep sembahyang Gusti. Bantah karo Allah. Kowe iku karo sugih Sulaiman iku sepirane. Wong Sulaiman sugih kaya ngono kowe gelem sembahyang. Lajeng nek ana kawula, ya Gusti, saya ndak salat Gusti, saya ndak ibadah Gusti. Karena saya kamu jadikan hamba. Kula gaweane kula ngladeni dhateng Gusti kula. Mila kula mboten iso ngibadah dhateng panjenengan. Akhir rasane neka Nabi Yusuf biyen iki dadi kawula. Ewa semono tetep sembayang, tetep ngibadah. Nggih Gusti, kula mboten saged sembayang sebab kula selamanya sakit terus Gusti. Sejak saya balik saya sakit terus sampai saya mati. Ah, kowe ngapusi. Ayub kawulaku Ayub ke loro kaya ngono tetep sembayang. Ya Allah Gusti, kula mboten saged sembayang, mboten saged ibadah keranten kula fakir, kula kere sanget. Gusti Allah gawe hujah. Kere ndi kowe karo Nabi Isa alaihissalam? Nabi Isa 14 nganti apa-apa. Omah, bojo gak duwe, bondo gak duwe. Dan bahkan moh turu wae bantalan watu iki dilokno karo setan. Kowe nek bantalan watu padha karo kowe jek seneng donya, jiko watune dioncalke ora bantalan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'an wal maqalatus sabi'ah wal isrun an Sa'd bin Hilal rahmatullah annal abda ya sak temene kawula iku idza adnaba ing dalem nalikane gawe dosa sapa abad mana mongko paring kenugrahan sapa Allah taala ar-rizqa ing rezeki wala yahjubulan orang ngaling-alingi Allah anu saking abad asihata ing waras wala yadharulan ora pertelo aling atase abad apa adzambu dosa wala yuaqibulan ora neksa sapa abad ajilan hale nggih ajilan hale iki rungokno cah pondok-pondok iku rungokno tenan niku wong niku nek dosa karo Gusti Allah niku malah badhe dikai anugrah 4 perkara. Wong nek dosa kali pangeran iki dikai anugrah 4 perkara. Dikai nikmat 4 perkara. Nomor 1 layah jubu anhur rizqa. Ora dialing-alingi rezekine karo Gusti Allah. Malah ditambah rezekine karo Gusti Allah. Nek kowe dosa. Sebab apa? Sebab rezeki donya iku menurut Gusti Allah ora ana bobote sak swiwine laler iki ora ana. Mula dikekke wong sing pancen dosa. Barang ora bejaji dikekke wong sing dosa. Mula kapan kowe dosa iku malah ora kaling-kalingan rezekimu. Kelingan. Cah pondok mancing. Arep khataman mancing, takon mancing sebab ora duwe duit takon nurunan. Ayo engko bengi mayorane sesuai karo hasilmu nggonmu mancing. Saestu isu-isu do muangkat. Enten sing ora salat subuh. Kesusu kancane ketinggalan. Lah anake sing ora salat subuh niku malah entuke paling akeh. Sing bengi do ndonga muga-muga angsal kiper, muga-muga angsal iwak kakap lu malah ora entuk. Niku napa mergane? Nggih mergane donya niku ora ana ajine niku insyaallah. Kayake wong sing dosa-dosa.
Mula kula sampean digawe seret karo Gusti Allah, muga-muga iki satu perhatian dari Allah. Ngene. Wala yajibu an nusihah. Ora dialing-alingi waras. Ya tetep waras awake, sihatil badan waras. Wala yadharu alidam. Dosane ora ketara ditutupi karo Gusti Allah, tapi ini bahaya. Dan Gusti Allah tidak menyiksa, tidak menghukum segera. Dinteni engko nek wis akeh. Nemlakno aja pede nek kowe dosa. Awakmu waras aja pede. Kowe kelakuanmu ora karuan malah dhuwitmu akeh aja pede kowe. Allah kowe nglakoni dosa bolak-balik ora ana wong weruh aja pede kowe, hati-hati. Itu adalah istidraj dari Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika dibuka seperti gunung yang meledak. Kamu akan terpuruk segala-galanya ya kuwi biasane nek sarmati. Nauzubillah min dzalik. Wal makalah cek kurang 3 menit. Al-Fatihah. Bismillah. Ya kan alhamdulillah ya. Allahumma ya Allah ya qabilat taubah taqabbal minna siyamana. Ya Allah panjenengan tampi angin kula sedaya nglampahi siam. Panjenengan tampi ngeleh kula, ngelak kula Gusti. Panjenengan tampi sedaya amal kula wonten ing salebet bulan Ramadan. Allah panjenengan dadosaken bulan Ramadan menika minangka rahmat, pangapura, merdeka saking neraka. Amin ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Sallallahu ala Muhammad wa ala sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.